pareng matur sinuwun. Ya piye to? Iya. Supados boten bebingung raos kula. Sinuwun menika tebih saking negari. Turilaya dumugi wonten paprangan menika ingkang dipun belani menika sinten ingkang dipun biyantu sinten? Pandhawa menapa Kurawa? Aku ora mbelani sapa-sapa. Aku ora melu Kurawa, ora melu Pandhawa. Keparingipun. Aku ki mau golek bondo. Golek Mas Picis Rajabrana. Mula kok ora tak perintah to. Nek ning Ratu Mati ndang laraan tetel ana sandangane bangsa mas-masan, klumpuk-klumpukna jroning gerobagan kae. Ngono to? Inggih. Lah yo kuwi. Ngopo mbelani siji-sijine? Entuke apa? Ora entuk apa-apa. Golek bondo kuwi. Ayo sapa sing mati? Goleki. Njer babah Narendra Turilaya Prabu Permeo mati sak gajah-gajahe. Eling-eling Ratu Murka ora gelem rekoso mung golek bondo. Matine mati sia. Sinurak lawan brayating para Pandhawa. Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, mati. Lole berguduk manyar-manyar. Empret gantel buntute kisah. Iki kok dadi ana swara nglengkara kedadehane. Aku iso mateni Prabu Drupada. Iki mau kok dadi eneng swara ning ratu mati mongko ora cetha kuwi ratu ngendi? Kuwi melu kono apa melu kene ya ora genah. Nek surak kok mawuran. Surake kok cetha men rame-rame. Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati. Lah sing perintah Swatama dadi senopati ki sapa? Kok nganti Swatama mati? Wah, ora penak men rasane atiku.
Tunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kakincang risang mawe gandrung sebarang katlu ukir muyak maye katon tias balewur. Oh anakku ngger anakku Werkudara. Wah Bapa Guru ana dawuh apa? Ya persajan bae Kang Paman Prabu Drupada gugur iki mah pancen patine jalaran saka aku. Ning bubar kuwi kok eneng swara nganti mbrebeki kuping. Suwatama mati, suwatama mati, suwatama mati. Iki janjane iki kepriye? Apa pancen bener Suwatama mati? Iya, pancen Suwatama mati. Suwatama mati? Iya. Sing mateni? Sing mateni aku. Loh. Lah ora ngandel. Najan kowe iki wong kejem iki jero ning peperangan. Ning kowe iki sing duweni petung ganep. Pancandriya jati dirimu ki sing ketok. Ora mule nalar kok kowe mateni Suwatama, ora ngandel aku. Juna wonten dawuh Bapa. Aku artakan kowe ya Jun. Nggih kados pundi Bapa? Ngene ya Nggen. Iki mau aku krungu swara. Kabeh do surak mawurahan. Mukane ora ana kasunyatan. Surake kok Suwatama mati, Suwatama mati. Ya apa bener? Inggih Bapa, Suwatama dumugi ing sirna. Sing mateni ingkang mejahi Kang Mas Werkudara. Alah iki ya tunggale meneh mau. Ora percaya aku. Narpati Darma putra Myang Dananjaya umaturing Raka Narendra Harimurti Remban pangabekti kula katur Bapa. Inggih inggih Ngger kula tampi anak Prabu dadosaken bingahing manah kula wonten wigatos menapa dene Bapa duna kepareng rawuh merpeki kaliyan kula. Ngaten nggih Ngger. Keparenga kula namung badhe miterang. Raos kula tiyang sak jagat menika ingkang mboten nate goroh namung pun anak Prabu Puntadewa. Nah, kula namung badhe miterang wonten surak mawurahan mangambal-ambal. Suwatama mati, Suwatama mati. Menapa leres Ngger? Inggih, leres Bapa. Suwatama pejah. Suwatama mati. Inggih, Peremban. Sing mejahi sinten? Sing mejahi Werkudara. Aduh. Lakon kok kaya mengkene ge kepiye dadine. Aduh Gusti, dipun paring ana kiyat Gusti. Penemban.
Kenging menapa Bapa Durna kok muwun? Bapa Durna kok muwun menapa penanipun Bapa Durna nangisi pejahipun Swatama? Mboten nggih. Lah kenging menapa kula ngertos Swatama jek urip? Kenging menapa panjenengan kok nangis? Sing kula tangisi niku sampeyan. Sampeyan wong suci kok gelem goroh. Duh, Ger. Kula mesakaken panjenengan. Sampun kula alembono wong sak donya iki sing ora gelem goroh mung Prabu Puntadewa. Kenging menapa dinten menika panjenengan kak nggoroi kepengin golek menang mongko nang-nangane ora sepiro ajine menawi kaliyan panjenengan timbang ati panjenengan putih getihe putih mundi jimat jamus kalimasada kok men perkara goroh golek kemenangan ngukup negara sing boten sepintena ajinipun menapa boten kapitunan nggih mila ta mila donya menika boten tentrem akeh wong semuci suci menika ingkang jalari jagat menika mboten tentrem. Kula namung eman kaliyan panjenengan sing kula tangisi niku malah sampeyan. Kula ngerti Swatama jek urip. Nanging kenging menapa ing atasipun paduka menika